jaran kepeng mangan pari wak bandeng di bumbu Bali. Aku heran delok cewek saiki nek ruarek ganteng tingkai kaya petik kate ngendok. Saking wedine gak kau manan Joko. Wes. Menek ondo tiba ndlosor nemu rondo bokongi sak webor. Golongan kuat lak tahan.
tambah sifat kebodohan dolor nek perlu ayo dikupas tuntas perbuatan sing melenceng ayo di obra jodna dolor tadi bangsa sing cerdas supaya masyarakat berwawasan tapi nek tak pikir dolor pancen wis enak-enakan kepingin nyandang api mesti keturutan mergo akeh bangunan sistem perindustrian konco-konco sing kerja mesti nrimo minggu dolor wayahe gajian aduh senenge kanca nom anoman nek jam 7 sore bopo metu tolek hiburan perlu kanggo ngilano stres e di wong tuwa ning ayo sing ati-ati nek duwe anak wedok ancek-ancek pucuke ari anake kenek pacaran nek mule aja bengi-bengi supaya slamet jaga mergo aku biyen wis tau ngalami kenal arek ayu ana pasar aturi tak takoni jenenge jaring aku ne Vivi bareng tak terno mule nang laban tibake jenenge ngatem ajak bener ya balik.
Ate metu ngipingip ketok irunge tok disenggrang arek-arek balik mlebu maneh brosot. Asline isin rek, trobos iku kon delok iku isin. Gak mergo ganteng ngono enggak, trobos iku isin. Mergo kon delok iku isin. Isin karo ro keparone. Perkara apa, Bos? Perkarane gara-gara kon iku. Apa? Ya pemain gone daleme Pak Sumo. Ade dulur-dulur kene iki padha ampek keluarga dhewe. Ya iya, menyang sok ora karit. Ora karit apa? Lah kon menyanyi A B C D E F G H I. Menyanyi ajare dhewe kok kaya ngono. Apa? Ketara temen kon iki gak tau duwe kasep. Apa kasep iku? Oke, disetel-setel apa? Iku kaset. Lah iya kaset to mangkok kaset. Sing bener iku kaset. Lah iya, kon mang kaset ngono lho. Keliru. Sing bener iku kaset. Lah iya kaset. Lah kon mang kaset. Ka, ka, set, set, kaset, kaset. Ka, ka, set, set, kaset, kaset. Oh iya. Main lho kene dilebono kaset menyanyi iki di disorting disorting disorot iki disoting disoting dilebono nang gone divisi VCD semiliki di VCD jamal kadi VCD demiki si VCD kula isi VCD yo wes aku tak ngijoli kesalamu mang yo ngijoli kesalamu menyanyi ajare jek kata yo lan rek ayo izin deh menyanyi ajare jek lho 1 2 3 plek wes triplek iki lho barat lho 1 2 3 4 apa-apa wong gak ini lho bos gak apa wong oh apa bu Dewi tak menyanyi aja deh 1 2 3 4 yang ngono gak ada di tinggung tak tambah 5,000 cocok gelosor kodok ala apa aku kan rangsang itu lah ya joget kayak kan las kecop 1 2 3 4 sembur ganti ngaber kaya iku Michael Jackson kaya Mick Jagger oh Mick Jagger 1 2 3 4 ha Triala Kotri Noko Sari Koko Belo Dem Dem di wola wala wol jenang katul dolan awan awan delok nganten kita nono besok gede jati opo odang bago mendem kedoan kedoan sih bos
wedoan. Oh, diganti ya? Diganti untumu ah. Ben wedoan. Iya. Mendem wedoan mau loro. Iya. Aku anake awakmu mbone. Oh iya. Dijak motor ya? Iya. Akhirnya gak teko, Mang. Iya. Cok. Karet ana nang cret nyek gak ndelok rene karena. Kak bendino ndelok ae. Syukur kon gak keto. Keto gak gawe kato. Lagu apa mang? Mendem wedoan. Aku anake kon, Mbok. Mboke. Mboke. Lapor rek, mi, Mbok. Bos. Kau ini gak tahu nyetel kaset ya, Won. Kau sok lapo ya. Nek mbok aku njalu dirabeke. Dikon. Oh iya. Karo sapa tole? Tole sapa? Tole iku lho. Karo sapa? To. Tole ya. Le. Ya. Mbok aku njalu dikawinke. Karo sapa tole he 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 karo arek ini ae. Saking ngapa ale jenenge dulur tak turuti ae. Loro nek
wis muni. Aja dipenek tawon. Masih goblokku saiki ketularan goblok terus Gus Muni ya. Iso. Oh iya. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Kondom kata tenang dulu, biar lewat yang satu ini. Iki motor lanang, Gus. Yo, motor lanang. Motor lanang. Motor rombo. Iki anake melok mrene. Anjene jalan raya. Abot-abote anu Pak Sumo kepingin menghibur masyarakat kene. Sana jantung gone jalan raya tetep nekano kanca-kanca karya budaya. Lungguh konon katanya sakitnya karena diperkosa. Diperkosa lho. Dicalai kon ewon. Diguna-guna saiki kon won. Yo. Trobo sing dadi dukun. Iya, iya. Heeh, aku sing nyutra darah. Nek dukun aku iso. Heeh. Wis pokoke bagian perlengkapan aku. Ada Mbak Dukun sedang ngobati pasiennya. Sambil komat kami tali. Sambil komat kami tali. Komat kami. Lah
lali ya sambil sambil kau makan. Iya. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kami mulut Mbak Dukun baca mantra dengan teman sekolahnya, dengan teman sekelas, dengan teman-teman, dengan komat kami, dengan warek, ya dengan warek, dengan wareknya cegah itu sih tak cakar raimu kan kok lah dengan apa wis ngene aku sudah didukun apa mau pancet nyanyi engkau nek salah bener no ya nek salah bener no dukune kon iya sing nyanyi kon iya apa aja lali ya dik ya ber tak wales nang kok ya aja kene biasa opo aja kono temen to dik ya iya keliling aku mukaku sudah hancur eh beres engkau nek salah eling no ya iya dengan komat kami mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih pasien lalu disemprotnya. Iya. Engko eling no. Dengan komat kami mulut Mbak Dukun baca mantra dengan segelas air putih pasien lalu disemprotnya. Iya. Soal air pun enggak nonton. Ada Mbak Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut batu pun baca mantra dengan segelas air pasien lalu disemprotnya. Iso bos aku iso dadi dukun bos. Aku iso dadi dukun. Kon iso bos. Aku adem sari. Coba merah. Tapi ya iso aku lah. Kok basah. Sing gendeng tambah situ. Mang prasaku wis dibele lho esuk. Ketinginnya ini dibeleng lari dibubuti ucul mana hei itu mah gak pete horna untuk apa? Ingkes halo Pinky, halo Lala, halo Po. Disot yang hijau. Ini gede lah, ini gede lah. Ini gede lah, ini gede lah. Ini gede lah, ini gede lah. Nah, ini ada perona disot yang sing jelas. Nah, melet. Loh, derek-derek, ini lah yang ngepang. Oh, tak sogrok bosok. Ini lah yang ngepang. Menyanyi ke karwan kabeh lo yang marahin liwan lo lagu kok pating pecotot kayak codot moncrot sepurannya ini soalnya sore kakek ngombel ya aku lanjut ngombel ini ngombel apa? Insa eh? Insa lah kok limang botol? Lah botol itu kiri botol ngewangi aku mang sore kalau pesen tak telung gerat telung gerat lah kok akeh ini kan ngombel aku loh gratis. Lah kok akeh kontek kontrol gratis. Lah ya apa? Kono ombe ta? Lo tak dol. Melok dol bir kon. Kemalan ngebel apa? Oke, menyanyi ku sing temenan ngono lho. Menyanyi kok pating pecotot. Apa? Hah, yang luyur-luyur. Ngoyor mandok mana? Eh. Tawamu dhisik kok carane nek gak salah ya. Iya. Kok gak kenek-kenek sih? Lah ya apa ngono? Pokoke menje. Menje. Lagu.
teng iji teng loro teng telu. Eh kowe jam telu ayo mulai jam telu. Kok jam telu sih? Lah kok teng pinten musik musik ah. Oh eh lah mulai kan aku kan malu. Insya Allah. Apa? Nyanyi. Aje di siapa? Insya. Open budak. Siapa kerumunan terobos? Wang insya po insya. Emang kaya insya. Woblok. Insya. Setelah wedus bukan aku kapsul in apa mang katanya insap indandur insap insap lawan eh duduk insap landirimu ya kri aku merangsang goblok oke ngene gak tahu ya aku dengan ana kala motor liwat-liwat terus wes aku nang banter biarkanlah selalu menjadi lara rindu sakit hatiku iku mang Indonesia nih Jawa nih aja pada turu sore kakiku kak itu jawabane kakiku ku kaki nini ku lho kakiku karo niniku goblok welek goblok kono nek menyanyi goblok terus kakike kan pamul pamul kaiki pamul lagune adoh kono adoh kene lungamu iku jawane iku nek jawa indiane teri meherban dia Om Nesti Jawar Lae Upi Lesak Jae Hei, ada yang menyanyi India lagi. Menyanyi cewe sama memang Iku India lagu daya indaya Daya Enggak, ya Iki Arabi soalat peka aja iki arape ayaf ta'ulaba in ladina apa ya jangan biarkan engkau menangis
ilaihim sayyin to. Apa ya? Rada rono ambumu ka enak. Ifni la fa yakul la fa'in. Apa ya? Maju wa karo ndodok. Al-Fatin Kufa Munjisi. Apa ya? Ngateka supaya penontonnya ketok kabe. Al-Konidin. Apa ya? Obat watuk. Lalu serang katakan sampai itu gali harap itu mah. Duduk nyanyi mbek kono ngarai goblok kabeh. Wong alkoni dilikane obat watuk ditakokno. Ampe itu gale iki kok mangro dok rono. Dudu. Wah, irek. Irek. Contone wong menyanyi ku nek gak cilik-cilikane tau sapa langgar, suarane gak iso enak goblok. Apa maneh kate gak tau mondok? Nyanyi yo suarane mesti cekak. Alah kok dhewe gak tau mondok ae ta mondok. Aku petang tahun mondok goblok. Dhewe gak tau mondok kuwi. Lho, pondok Benowo 2 tahun. Pondok Candra 1 tahun. Pondok Jegu 1 tahun. Iku belajar ngaji ta? Iku lak perumahan. Lah iya. Lah iya perumahan. Tambah arek-arek tambah suwe. Endi? Lah pondok Jula-juli kan budaya. Pondok pesantren. Masih ngomong pondok pesantren sapa? Aku masuk ngomong pondok pesantren. Mondok. Rodok maju. Rodok mepet. Iku salah iku. Iku lak pondok. Sing ah, iku lak pondok iku sing wong kene ne gedhe lho. Gondok goblok. Gondok sing mentas sing papat klut. Lah, iku gadok. Padha lak sing logo gak nempel lemah iku. Alah ngawur aku karo kodok ta. Kodok senambe dewa-dewa ngene kok. Ah, iku kodok. Iku wong wedok. Oh tapi kan dodok. Lagu sing temenan. Lagune irama Padang Pasir apa njaluk India? Padang Pasir. Padang Pasir. India modune Padang Pasir. Merejana la satyam sivana terimehrebania dok-dok melre dok-dok benjo. Apa benjo itu? Ayu. Benjur ayu. Iya, kok nek pengen benjur rono. Sido pikire ya redo-redo ing. Haya. Kau pergi pulang pingsan. Oh mabuk. Ngono lho. Saget.
pipi. Yusril Isa Mahendra Gus Dur yang kering makanya nanggone mantan presiden duduk aku kok politikus tak lo itu duduk Habibi mantan BJ Habibi kok duduk ya Habibi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aku terusan nih saya gelok ngaji tak aja nyolongan pitik ae. Lah nek nyolongno kon ngono kok. Ya. Wong Habibi kok. Habibi. Kemarilah. Lo musik. Jreng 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 ngono lho. Aku musik ya? Iya, kon barang. Ini kan kompak. Gantikan Dani mah ngopo semarai. Supaya iramane padha. Kon barang cek ngerti. Greng greng greng. Wis apa lah? Temi kesel jreng-jreng jang-jreng terus kayak musiknya iya tapi aku tak bengok disini goblok aku kan belum menyuarakan ngenteni aku oh tak buat nang aja kapok kan lu tangan-tangan nih jeng-jeng Habibi kemari datanglah padaku krek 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 gak atik nih man jari ditonton jari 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 iya tapi pisan dong ngarepe mau lo burine gak atik gak atik kok ngerepoti ta rusara canggemungan dan terus gak atik Habibi kemarilah krek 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 datanglah padaku gak ake preketek gadek yuk cocokmu ku mingkem sekate. Dari seburi kate. Lama hati menahan rindu. Prawan aja ngenyek Joko Joko ngono mengandung vitamin Alapa ya amma dufin suling rembulan neko gak dadari
doni rereng. Subuh numpak bis kota notol kol wongko syukur syukur wongko syukur lah setelah bapak gak panggil no pasal awakmu syukur apa sih wis tak delok. Wis tibake. Apa? Kan apa-apa ya. Mangkane sembarang ijin positif ngono lho. Ana apa-apa? Kan apa-apa. Ayo, jucak rowo. Iya. Joget boleh be I'm
gendem wedoan mbak aku njaluk dikawinke sapa enak iki ya. Si tak milih sing enak. Karo sapa? Lah. Kawin karo wong iki. Oh lanang ora? Oh kliru se lanang. Nah. Oh padha iki rada suwe wisan iki. Karo wong sing matang sanging ulang ae ketang duwe anak turu awan bengi pingin ketemu nekakno lebur karena budaya main nduk laban termasuk laban wetan wis gak asing maneh karena budaya karo kanca-kanca
Laban wetan kene termasuk wetan kulon padha ae. Wis menjadi suatu bagian dari keluarga. Ayo didongakno keluargane Pak Sumo karo Mbak Iin sak keluarga. Muga-muga gak ana alangan apa-apa. Selamat kalis ing sambi kala sawise nanggap ludruk karya budaya. Akeh rejekine, akeh dulure, akeh kanca kancane. Aduh saka belaine. Sebalike kanca-kanca karya budaya Cak Sukir karo Cak Slamet karo Kota Jawari. Karena budaya inggih ngoten nyuwun iki pangestu dumateng para derek sekalian dengan harapan semoga karya budaya tetap jaya.